Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senang sekali ketemu lagi dengan Mbak Ika di channel YouTube Pemirsa. Hari ini aku pengen nato belanjaan sekalian mbak dirsi. Ini sempat ada gangguan colokane ini tak pernah cerita anak pemirsa sampai ya wis apa-apa lah kok tak lha mari ya wis sore ya pemirsa ya wis cara mono jam kerjane PLN wis bar tapi takut nomor PLN terus bingung piye ya jahat waktu tukaran aku dayane gede susah kobong aku tuh kena Pak Jupon coba kon wong ae piye Pak pripun Pak niki kok piye wis to ngene ae bojone kon mulai apa kowe ngakon wong ki lho kon benakno aku yo bingung wis pokok pikiranku samburadul misalnya terus tak coba tak benakno tak kenduk-kendukno jebule apa kabel kenduk wis soalnya kan kabel khusus untuk kulkas itu harus lebih kuat lebih tebal masalahnya kan dia 24 jam kan nyala terus dan juga dayanya agak gede. Tak stok lombok, cabai, stok tomat, stok bawang merah bumbutnya masih ada. Dewan wong loro ae pemisane Mas Anto kerja iki aku yo kuwi. Yo kadang yo pokoke ben untuk menghindari bosen yo piye carane? Ya kadang kalau jangan. Pas kadang pengen masak yo masak. Kadang kentekan ide lho pemirsa, masak apa ngono masak iku jadi pemirsa bosen aku bingung. Nah, ini stok timang pemirsa ya. Stok bowl tak buka di bagian sayur, guys. Tak taruh sini. Ayam dan pete dimasak kapan Mbak Eka? Ayo sebuah masak satu guys. Penting kesek omasik. Oh, sampai ayamnya gak muat guys. Sampai poklek. Ayamnya sampai gak muat. Anune apa? Gambasnya sampai gak muat. Memang susu yang wadah aku tak selembur ya aku. Ini tak salah freezer dan awet. Ini bakso daging. Apa miles lo apa itu keloro kalau merucut siji ya wis terus memang telur pemirsa 1/4 kilo berapa ini memang biro putih sakla antara 7.000 7,5 lah aku harap asli memang lebih apa pemirsa lebih gurih apa luwih akeh vitamine ayam kamu tapi kan ayamku netes kabeh guys sing bungkur ana pira ngono tok tapi kan bungkur wis gak sehat dikonsumsi wis dadi bakalan dicek tapi ora dikremi sistemnya ayamnya ngono kuwi pemirsa nek wis anak-anak netes ya wis sisa telur sing belum menetas kuwi dijarno gak ngarah dadi ayam nah iki mang beli sawo kecik sawo coklat kilo 13.000 aku nyawang kok seger-seger ini nek pentile pucuke apa jenenge sawo niki pemirsa ini sing isek pucuke kuwi iso dienggo obat diare diparut dikonsumsi langsung kok gak muat ya guys kita coba ya pemirsa ya aku penisirin kita nggo stok guys bismillahirrahmanirrahim ora ini dicuci gak sih pemirsa wong ngene yo iki lho tak spill pemirsa bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fi ma syatalna bina ini kita dicuci gak sih pemirsa wong kan jero yo cuci gak tak cuci dulu yo tak guna pemirsa wes kabeh ini pemirsa nyetok iku nek tak saling dhuwur kok gampang
Stok lombok. Anu sing pemirsa ngandani tiket kertas iki mbutuh sapa ya kok lali. Saran karo pemirsa lho. Kok tak coba wis. Wis ladaku salah kene ora apa-apa. Awon. Terus kita melumpung. Berapa total hari ini? Pasar iki wis ngene iki, guys. Mon tak kira bisa. Kira ya, Bang. Buah mon tak kira. Lali ya 40 no. Tuh lali aku. Aku tuh maksudnya ki biar biak biuk wis, tapi tak kira-kira aku benjo pecah. Nyanda gak sih uangku? Tak kira. Pemirsa yo sing niki iki lho. Stok telur aman, stok persayuran aman. Terus jagungnya pemirsa. Karena aku mau tripod gimana. Saya coba. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Usah enak ini nih. Nek sing nang luar negeri ku sing sawo raksasa ku ya pemirsa sawo Meksiko ku ya. 13.000 pemirsa sekilo. Nek buah naga emang bare selawe beberapa 30 selawe lah. Wah enak ya. Nih aku memang terakhir wis nang sawo sing coklat sing mati lah. Sawet anyar kok. Fresh kok. Pemirsa tak tutup dulu kontennya ya tentang nata belanjaan pemirsa. Tuku telur, sayur, terus tuku apa nih gimana? Buah, nyetok buah pemirsa aku. Kayak Mas Anto pas sisek mulai kae tuku salak pondok, belalah pake dolan tak sugoi iku. Tapi pas gak tak konten kok aku pas HP ku batene entak tak cas, memorine full, bener-bener moh tenanan dienggo video ya wis. Yo. Kuwi memang saiki aku gak nyugoi Pak Wedang soalnya sejak Pak kena yo kuwi diabetes mellitus kuwi kedeteksi gula darah tinggi aku gak wani nyugoi. Pesene mae Pak gak usah sugoi nduk banyu putih wae. Wedang kopi juga olah, wedang teh juga olah. Nggih mak aku yang. Jadi ya Umawan karo Pak iki ya rajin prolanis pemirsa. Dicek darah, tekanan darah segala macam kon kadar gula dalam segala macam kok terus kadang kalau dikei obat. Semisal tak tutup dulu. Terima kasih ya. Mohon maaf jika ada kata gue tidak berkenan ya kata-kata hari ini wis bar ya kata-kata hari. Tetap semangat, ojo lali, like, comment, sampai keluarga Mas Goblem, ojo lali bersama kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah pemirsa. Ternyata durasiku masih kurang guys. Aduh, durasiku saya kurang ternyata pemirsa. Ini guys ya pergaweanku bentino nek nang omah yo sing iki. Aku rung bar nyicil ngarep omah tak resiki guys mulai sekete jembrung neh. Oh, gendengnya kelorot guys. Bingung aku masa uang wedok petantengan munggah. Apa yang kono wong aku rencana itu bisa. Biasanya ki mari mbak anu uangnya maton sih tak kongkon bisa. Uangnya gelem di konten para cara mono ya. Panek selama pekerjaan rumah kuwi Mas Santo iso nglakoni kadang Mas Santo sing mulai. Agen kuwi juga gendengnya gak sampai bolongin jero rumah enggak sih sebenarnya.
Lho ambek golek pitikku lho. Guys. Ki mau kata ana kombi ya, kalau daerah kono pemirsa. Ki mau kata ana kombi liwat. Kadang gak semua sawah iso dikombi lho pemirsa. Nek sawah sing gak kena dilewati. Lah nglewati sawah wong ya ngono kan yo izin. Lah sing duwe tandurane urung wayahe dilewati ndak. Iki Pak Lurah kae nggo kombi. Di sini itu juga ada sawah sewan pemirsa. Mungkin per 5 tahun sekali, per 10 tahun sekali berapa. Dan ini kuwi pemirsa. Nek nang Judan winginane kae ya ana sawah lelang. Jadi persetujuan berarti ku sawah iku sawah pengelolaan pihak desa. Jadi awake dhewe iki teken kontrak cara menane kan. Jadi terserah arep panene dadine kaya apa wis pokoke per taune bisa segitu. Jadi yo jenenge usaha iki apa pemirsa. Ana untung dan rugi ku hal biasa. Biyen bapakku ya tahu nyewa sawah Pak Diku pirang panenan. Yo nek pas lagi untung yo untung, nek pas lagi buntung yo buntung wis ngono kuwi guys. Iki wong domek damen pemirsa. Domek damen. Icat. Guys pemirsa. Siap. Durasi kok kurang ya, aku yo bingung nambah apa. Kita njaluk bibit karo Mbak Tiar cah. Bibit labu guys, labu kuning tapi bahasane wong kene iki waloh. Labu kuning. Tak njaluk bibit. Kita tandur sansevieria. Ya nandur piye lah pemirsa? Wong kemarin dua tumbuhan kuwi. Rapi-rapi piye kaya ape digawe nang luar negeri rapi-rapinan. Ngono wis apik. So arep tak ijiri meneh. Soale kuwi kan nggo nangkal polusi, nyerap asap rokok lho pemirsa kuwi memang yo sansevieria kuwi. Rapi-rapian kok kaya ape digawe ning dia rapi-rapian. Saya